sesidemah. Ora ngira lho, Pak. Padahal nek nyiapke barisan kowe ra cetha mbasang bawa cetha. Wong iki wis ngowo sangine. Orang itu ada kelebihan dan ada kekurangannya. Nah iki akeh kurang. Nggih, Pak, dalang mergane kula niku pun metik, Pak. Los ngoten. Mboten napa-napa. Sing penting cinta karo budaya, Pak. Amin. Wah, reok sip, Pak. Ora gladi, ora katokan. Malah nonton aku kabeh to, Dak. Nano neno. Yuk. Luwih becik patenono timbang pepisan akan sulit yo tak rewangi samodya marang kula Yo. Yo. Yeah.
jogetane persis. Nggih, sekarang yo Lho nika mboten mokal, Pak. Pak Jumbo. Piye? Menika kula kinten panjenengan kemutan. Nggih. Amargi biyayene nggih tasih sugeng. nggih. Putra Pak Maksum Wiyaga. Oh, ngaten Menika putra Pak Maksum. Nggih. Menika panjenengan Mbah Maksum kelah wonten wingi. Nggih, ya ora aneh. Mboten Nek mokal. piyayi kene iki budaya, Pak Camat mau ya. Piyayi budaya. Piyayi budaya, ana linmase ya tetep budaya. Mboten trima budaya niki Bu Slamet barang gelem niki. Iya. Nggih. Urip ana Cus. kutha gedhe kowe tanggung tak isine kowe apa-apa wae Ya oh. Sembah nuwun, Pak. Nggih. nggih Pak Jumbo Pak Sutiyo Yanto. nggih mugi-mugi laris teng mriki Pak Amin, amin. Nggih, amin. Matur sembah nuwun. Kuwi ya cegelian ngono kuwi ya. Oleh Ah, iya. kebangetan mbok ya wangono iki ngampirke kok piye, Cuk. Aku paling seneng iki ngene iki lho. Dalem pripun, Pak? Pripun? Sing jenengane sowan ana piyayi ana endi wewengkon Benggele Nggih, nggih. nggih. Piyayi kene ada budaya ngene iki seneng. Seneng. Nggih kawontenan nggih tentrem ngaten nika. Iki sing jenengane betul-betul mencintai dengan budaya. Leres. Nggih. Lah mula budayane dhewe iki kudu dirungkepi dan dilestarikan aja nganti kasilep marang budaya mancanegara. Nggih, sing ngesuk karo kapribaden lan Leres. adat istiadate awak dhewe aja Nggih. nganti kendheh ngoten lho. Nemenan nggih Pak Dek nggih. Salajengipun adik kula saking Pakis menika Dik Riris. Ayo Mana- mongko ora mampir nu lho. Hah? Wong aku restore jenengan jengkar karo anak lanang ki kok ya ora. Nggih. Ha sesuk mampir nggonku. Panjenengan ora ngrasake kok. Pripun? Oh, kula ki iso tekan kono lho mau. Tekan ngerti. Iso munggah kono tekan Cemanggal. Tekan manggal. Sing manggal ki ora sampean nak puyang sampean. Lah iya aku ki nek mlaku ki tekan manggal kono. Oh, arep niliki kancane. Iya. Nggih, niki Adi Wedok. Nggih. Nggih monggo. Sing dalu Pak De Plontang. Ya aku ki ning ngetoke dawuh panjenengan Bapak Camat winastan menika nunten kondur ngaturaken kasugengan konduripun Bapak ning aku ki ora bakal selak karo Piyai Bengle mriki Mak Jumbo. Pripun? Wis ibarat kaya sak omah. Nggih. Wong kula ya minglet kalian mriku tekan kene. Nggih. Dadine kula ya ora njur ujug-ujug kula tak medhot tak tunggoni sak rampunge. Matur sembah nuwun. Kuwi nandhake demen karo nak sanak anggone sampeyan nglestarekaken budaya. Wilujeng dalu anak wedok. Nggih. Ayo Pak De. paring sehat to. Alhamdulillah sehat. Padha aku ya sehat ning ana sing rasa. Waras ora ningan. Lah. Ah. Kowe Sehat ngati-ati. ning ra waras. Kowe ngati-ati nek omong-omong karo presidentku. Lah piye Mas? Si Riris Risa kae. Heeh. Kowe presidene iki setengah gento omongane. Aku ki duneke Kowe sehat-sehat ning Ning- waras ora piye kene sing njawab muni ora waras. Lho, iki bener Mas. Mula kata-kata ana sing sehat ora waras. Iki kanca-kanca kuwi iki ngadake aku edan sing turu dalan kae. Kae iki sehat ning ora waras ora klambene teko aman kok. Ora apa-apa. Iya titenono kowe. Sesane titenono kowe. Iya, sing sabar. Ini arek panjang umure iki kudu sabar. Nah. Aku ki plontang ora sabar. Ngeyel. Sabar ku ora melu sing tekan kene iki plontang sabar. Ya bener berarti nek mboten waras bener, Pak. Nggih, nggih ta? Ndasmu ngono. Iya. Nduk Riris. Nggih. Mau ana panyemutan lagu kesayangan utawa Kusuma Wijaya apa sing Oh tak iya caosake? iya, Kusuma Wijaya. Kesayangan mawon. Kesayangan ya dicaosake. Maka kanthi lagon iki mengko uga dibacutke lagon-lagon sak bacute. Ya, lagune apa? Kesayangan saka Dik Riris. Maka Mas. Dados. Astagfirullah. Kira kene ana sing njaluk tuh Pak Dik. Ayo pancen Sebelas kono disi dhewe ditulis dhewe dak mrene ngono. Biarman yo telo jenengan yo. Ana kae amplop kosong kon ngiseni aku ki apa yo memper kon ge nyawer. Alah, padake cah tipis ngono apa. Kene wah aku nyanyi. Nyanyi no arep amplop. Nggih.
Sredo. Cantik, Bos. Matur nuwun. Matur nuwun, Nok. Ya. Mas Jumbo, Nggih. nika kula angsal susulan nawala saking Bu Carik. Nggih. Bu Carik niku, Bu. Pundi piyayine? Bu Carik. Kok ora ketok? Ya lenggah kae, lenggah ning kursi kono. Oh, nggih. Menika ngersakaken ingkang nyanyi kedahipun kok Mbak Yusatini. Napa? Pujaningsih. Nggih, mugi menika wonten pamundhutan saking Bu Carik. Puspita nala pisan kaping kalih Pujaningsih, kaping 3 Imbangono Katresnanku. Oke. Ingkang nyalani sinten menika ugi saya tak tilikake wonten bebungah kagem adik-adik mriki. Nggih. Yo, Nduk Risa. Risa, Ngadeg nak, yo. bojone Sarjono. Wah, iki. Wayangane yo becik garwane. Wah. Wingane mayang nomor rapi, tak deleng nggo streaminge. Wah. Mling mancal keprak ngasih gigol sempolone. Iya, pancen. Seroso enak mancal sing wedok kaya ngopo aku. Weroh wae aku Jon. Bocah kuwi pengapesane mung siji kok. Pripun, Mak? Pokoke janji ora diganggu karo sing wedok kuwi mayang apik. Becik. Janji mayang ngono nggih mayang wis kas gayi terus sing wedoke. Ngono wis Wis. ilang angen-angene. Tanko capo biyen nak kaya biyen lho kuwi. Jenate Lik Mudi diuncali lemper karo Surati. Ya wis pucet pisan le mayang. Ya nak, cuwun sini ya. Ya nak ngadeg nak. Mas Jumbo, Nggih, kula ngadegake Dik. Sinten? Risa. Sing lanang le ora kedhep namatke aku ketoke kaya cemburune setengah modar. Iya. Oh, tenan kok nak. Ning ora apa-apa, ora apa-apa bocahe sing lanang ki ora semburunan kok. Lah nak cemburunan. Niku fair kok niku. Dalem? Niku fair. Ya bener, dadine iso ngenggonke yen iki wayahe makarya, Nggih. yen iki netepi kewajiban. Nggih. Nyatane Kuwi biyen kronologi bakal dadi bojone iki biyen lak ya sing odok-odok ki lak ingsun biyen. Oh, berarti kowe kudu bekti karo kono. Lho ane ora bekti kuwalat. kualat. Sarjana ku ora bakal entuk Kaya ngene. Iya. Contone aku. Heeh. Urung entuk. Mula kowe iki bekti karo aku. Mula kowe iki bekti karo Apa aku. ora kuwalik? Nggon aku ana. Piye, Mas? Jos. Piye? Putih banget. Wah, iki
putih. Putih, Bu. Wah, kok putih. Wah, nek kanggo aku cocok jane. Ah, cocok. Nah, piye, Mas? Ning ya kuwi rambutnya rada gembel iki. Gagek wedhus. Apa iki? Oh, ning aku ora apa-apa dadi wedhus lanang ki munggah swarga lho. Aku munggah swarga. Ora ana kekah wedhus wedok, mesti kekah wedhus lanang. Wedhus lanang ya. Tur wedhus lanang ki tumek ora ragat. Kok demeng olahraga. Apa ndak esuk kowe gawe nglanang wedhus wedok? Ya ora. Ane wedhus lanang nek cilik kok ngono ki ya gol gemang ke bibit. Ya ngopo kok? Semengkeang sesuwe. Iya. Nduk, nak Nggih, Risa. kula. Iki sowan ana ing bengele no. Nggih. Wis kok ngomah, kowe nek nang omah ya bareng nyambut gawe karo aku karo kanca-kanca kok omah. Yes. Iki kok omah mangkat dhewe sesuk kowe ora balik to? Mboten. Nah, sesuk kowe nyindani Mbah Rusdi sing tenanan lehmu nyambut gendeng Semarang men ketrima. Oke, siap. Heeh. Semarang iki sindene do sepuh-sepuh lho. Iya. Iki sing nom-nom ya enek, ning sing Nggih. sepuh-sepuh ya akeh. Dadi Nggih. perlu regenerasi. Regenerasi. Kowe saiki wis dadi wong Semarang, ora main-main arep kowe pojoke kono. Semarang pojok kono ya to. Getasan kok iki. Oh, nggih laras. Melu Semarang, Getasan. perbatasan Dadi Semarang. iki- Nggih, nggih, nggih. Kowe Kula kudu iki kudu asale kowe saka Muntilan ning wis Nggih. omah ning Kabupaten Semarang kuwi ya menyesuaikan junjung nama Semarang. Nggih. Di mana kamu berdiri di situ langit kamu jinjing. Betul. betul. Semarang, Mas. Semarang ora kidulan. Ya sesuk dedane ya ngetoke kadewasane Heeh. labuh marang budaya kagem ing tlatah Semarang. Heeh. Tebange apa nak nyira salah siji iki pamudutane Bu Carik. Nggih. Ah, Syukur bagi kuwi mau sing karyane panjenengane Mas Tengkleng kuwi kaya-kaya ana kuwi. imbang ana Sang katresnanku. ana katresnanku piye no? Ora apa-apa. Wani? Wani. Sing bawa sing lanang. Lho, iya. Mboten saged. Ayo kei catetan. Tak bawa Sing bawa wedoke yo apik. Oh, kowe ora genah. Iki nek gelem muni, oh, Priye? suarane wis tenan. Oh, ya nyuarani sing lanang ya nganti nangis nyatane kok. Nggih, ngasih kuru Arep nembang apa no? Ya salah siji. Nggih. Puspita nolo mau. Puspita Oh, nolo. iya. Mugi-mugi Bu Carik rena penggalih. Bu Carik sing pundi? Ya mengko imbang ana katresnanku men Mbak Yu Tarmi. Lah, Nah, i duet karo sing beduk sing kaya genset kuwi. Aku nek karo Mbak Yu Tarmi iki aku ya wah jan aku tenan kuwi tak anggap Mbak Yu ku siji tenan. Wah, jaman ngangklang jagat kalingkang garwa ndereki bantengan. Biyen jomblange aku ro makne ya kuwi. sebulane. Kita. Sebulane. Oh, agane kowe dadi jumlange dalange mbok aku goleke sing rada emper. Tak kandhani. Dalem. Ning aku ya gumun. Pripun? Antarane jomblang karo sing dijomblangi kok padha lek edik ngono lho. Karo sing omah. Iya. Jodoh. Dadi pancen ya kaya ngono. Wis ora apa-apa. Ya. Nyatane ya wis ting grinding pirang-pirang. Nggih. Ayo yo. Puspita Nala bersama Risa Ristina. Yuk, dados. alias Sarjonowati. Olron kok macange. Nggih. Yo sinden yo kudu iso nyanyi. Iki bocah iki ya nyindene ya gendeng dasar mbiyen ya pancen sekolahe nang Ngayogyakarta. Leres kali ingkang garwa. Nggih. Mulane ya saiki ya kudu iso nututi jaman. Terus Leres. saiki dituntut kudu kreativitas. Iki termasuk sing menciptakan lagu iki mau. Nggih. Kuwi kaya anakku si sapa kuwi? Akbar. Kuwi ya kreatif. Kuwi mung syair saka sulukan, saka cakepan sulukan dadi dianggit dadi tembang sing apik, tembang sing ning prayoga. nyatane nggih di tenarke para Nah. kadang seniman. Sesuk aku ya gawe lagu kok. Contoh lagu napa, Mas? Jane aku sarep gawe lagu ning dimentahi karo Yoga. Wah ora sida wae aku. Wah, Aku gawe lagu Tejo Wangi. Tejo Wangi. Heeh, terus Yoga-yoga wah ampun di Tejo Wangi, Tejo Gendol mawon. Ora sida aku. Tejo Ora sida to. Iya, dalange. Ya sesuk kala-kala gawe lagu sing penak. Tejo ngendi mau? Tejo Gendol. Gendol. Ya Iya. dalange kae ta. Iya. Nggih, Mak Cange. Nggih. Nika tasih nerasaken pamudutanipun Bu Carik tasih Injih, kalau mau boten ngersakaken Ibang ana katresnanku. Ibang ana katresnanku. Monggo Ingkang dumateng nyalirani? Mbak Ayu kula suwun berkahi Mbak Ayu. Yo kala-kala yu. Jumeneng kaya ngapa yu samang yo ora.
Wae, ora apa-apa ana plontang santai. Monggo Mbak. Karo Yu, Mbah aturun Kakung. jumeneng. Kene kene, ayo kene. Sekene. Medun. Truk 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 tuk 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 truk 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 truk. Monggo Kang Mbok, kula suwun mandhap pepanggung. Truk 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 truk. Dangunipun mboten nate pinanggih Kang Mbok. Lah inggih pinaringan Bagas Waras. Inggih pangestunipun Dimas. Wah, jan kula niku nek dangu mboten kepanggih kalih Mbak Yu niku rasa nggih. kula niku sok ketok-ketokeng. Ya ber teng omah niku wonten wong sing cendhek kaya panjenengan ning suarane ora bakal iso membo mirip kaya panjenengan. Lah biyen nggih padha mawon ning barang. Nggih, Mesti nggih. ngalor ngidul. Ah iya. Jare kula kangen lho. Kula ki anggere kepethuk karo Kula salam ki nggih. nggih sing tak aturke sampe nek kepethuk karo bojo kula sakniki Pripun? bojo kula lemu. Pethuk sampeyan wis tung. Padane kaya bal. Ayo ayo kaya bal ah jan bojone kula ki saiki dadi kok mlodong temen. Ya pamer sing dadi bojo umuk. Umuk. Aku Lah sering. kok piye? Pamer. Ya, Sing dadi bojo. ngono kok ya meri. Tabrakan dung. Pamerke wong bengkle. Terus piye? Kene tabrakan karo guling ya. Ah iya. Ayo salahmu kowe iki. Lah kok salah? Aku ya ora golek. Wong kula ki rekane takoki tulisan ngarep dodo tak gawe diskon 50% to rekane. Lah kok sing ngenyang ki malah perunanku dhewe iki. Ah iya. Dinyang pira? Ayo 3-5 wae sak jerone. Mula kula ya gumun yu Karmi. Murah Pripun? Nggih pripun Pak Kali Dalang? Kang Klontang niku gumun. Nggih. Nek lumrahe Nggih. piyayi kaya Kang Klontang iki jane pakurmatane karo bojo ki wis bar nyewu gitu to. Nggih. Kudune wis nglakoni meneh ora apa-apa. Terus penghormatan karo almarhumah itu sudah selesai. Oh ngoten Itu ora nggih. apa-apa. Wis sah ya Oh Mas. ora Wis apa-apa. Ya wis ngene wae. Entuk jenengan Ya, iki. Ning ewa dene kok ora nglakoni meneh. Mula nek tuku sabun ki sak angkatan iki rame. Kok kathah men damel napa niku? Napa Mas? Nek kancane iki tuku sabun siji Nggih. niku iso go seminggu. Nek Pak Plontang niku 3 dina entek. Sampan kok omong kok waton pas. Rumangsa. Saben dina pas ora. Iya, Mas. Oh, dagelan bergending kok. Heeh. jan tenan iki. Nah, pancen dagelan bergedel. Wong bareng badut kok genti ngenong, genti dembung iki kok ana. Iya. Ngono ya ajeg wae. Saben dina mung ngalamun. Kok ya mesake men. Persis sing nyiptakake. Ah, wah apik. Aku suaraku ki apik lho, Mas. Apik meneh nek ora nyuwara. Wes grek kae. Terus piye kuwi? Ya, nang kono kuwi. Wong swara apik kaya ngono ora dadi kernet kowe iki ya. Ora dadi kernet. Linjur kaitane opo? Nek nyuara kernet ki apik penumpange akeh. Malah mosok. ngono. Wah, ana pengen numpang iki ya malah aku tombok ya ra. Lah kok Jadi iso? pengen ditumpangi. Alah. Piye kungko? Nanana Angen-angen ring wong manis. Ayo gejare wae. Alek surat malah delok apa to lek Kula kowe niku iki? gumun cengkoke niku lho. Kemayune. Payu ora tau ngejak wong awonge dalang iki rejep wis pirang-pirang siji rono sing order aku kok. kono ki nganu. Dagelan iki kono sok borongan sak yagane. Kaya lek katul. Dadine dagelan yoga sak dagelane. Borongan. Arep urip babah rengan. Tenane. Ayo gentenan mbokmu. Wah kok muni mbokmu. Kosek to Pakmu. Ayo sabar. Wong gandeng omah iki masuk angin ya kowe gek bunek asline. Ngarani kok pas. Ayo. Susah
Apa tega? Apa tega? Jancing kok Apa tega? nganggo merot sithik ngono. Oh, malah kon Pak Jumbo. Apa kena aku kon merot ki? Ayo. Nek ngoten niku Sampeyan kowe tiban aku merot. Sing sampeyan sing mejer. Ayo. Nah terus menjep kowe engko. Apa tega lan pun nimas. Suarane kok awet arum Mbak ya bisa. Atiku ra bisa lali. Alah lali tenan ora kuwi. Dengaren iki tibane kok tiboli dengaren. Ayo aku tak ngarate gak keli ra marem kok. Ayo. Saben dina mangalampun jroning sampun amangan sakadulu wambayanganmu duh kang mas wong bagus Pripun Mas Sangi? Ah, kelingan biyen nek campur sari nang kae nang desa Gedhong. Perbabu. Gedhong getasan ke panggunge ning dhuwur omah ngono ya Yu. nggih. Wah, jan. Ayo, lagune ngono biyen iki, Jeh. Warunge dibuka. Ya. Ditoto sendok lan cangkire. Nggih, Rajan. Nah, lanjut Mbak Yu, maka. Nano neno. Monggo Kang Mas katresnanku kekasane Tangga. bisa Ya. Awas. Joget. Ya.
Apa piye Terus ora anu mak suwantene Dik Tarmi ki ora owah. ora owah. Tur Pripun? tur iki ya iso mapakake. Nggih. Piyayi sepuh ki goyang ya ming biasa-biasa. Ayo ming kene Ya, tok. pripun? ora Ngaten. ora kaya sing nom-nom ngene iki ndadak nganggo ngene-ngene iki to. Anak kula lek Wis ra iso pola, wis lali ya. Ah iya. Ora kaya sing pola ya ndadak kaya ngono. Ora mang pola obah-obah werna-werna ngono. Bale yo ming ngono kae lah. Arep pola banter-banter ya samar kok. Pripun? Mesti malah muni kok. Nggih. Nah, nggih ning ya wis ora apa-apa. Biyen yo tak wangi nyangking sandal turut galengan yo iki kok. Nggih lho Mas itu kisah nyata. Monggo kang katresnanku Yes, Mbah Nuwun. Wah, dasar. Oh, bar ngono kuwi njur engko badute metu karo dorone putri ngono to. Ah, kelingan Sulamin ki arenan seneng karo Tini. Dasar lagune iki mau imbangono katresnanku. Nggih. Sing ngaturke Mbak Yu Tarmi, kanca-kanca wiyaga iki Wes. wis luar biasa. Nggih, plek. Ya, ngono ya, Pethuke Sulamin karo Tini biyen yo ngeten iki. Nggih. Ana Tegaron kono. Wah, glundung kae bablas. Sulamin kuwi jebol kok duwe anak kaya ngono aku ora percaya. Pripun Mak Sange? Nggih, menika sawetara kula tak nerusaken lakon. Nggih, Ya. ha nggih. Gandeng niki lakon ya kudu tepung, Nggih. mongko hiburan ya kudu cukup, sambung wayah gara-gara mangke. Nggih, matur suwun. Tak neruske lakon sawetara.